Ini provokator ya. Oke yuk langsung terkaji satu lagu Caping Gunung. Yuk kita mainkan kembali bersama Armada Music Pasti Asik. Piye, Nduk? Kayak Rohman Wilowo. Di Rohman sing pengantin itu, kemulan sarung, sarung siji dienggo wong loro, ngono, ya. Kayak awakmu karo aku dek kayo, Mas. Aja diunekno ning kene. Nek piye? Krungu wong akeh ku lho. Bocah kok iso mengkene Buka ya. wadi. Buka wadi kok ning ngarepe publik. Ning pasal piro kowe mau ya? Piye? Diterusno apa ora? Ora usah. Ya diterusno to, Nduk. Aku balik. Ya balik oh ya. Ya diterusno yo. Saker bisa gunung desa
caping gunung wis ora sida kemulan sarung. Ora sida. Ternyata omahe suwung ning kene lho ya. Heeh. Suwung demelekan ning gone Bapak Rustanto karo Ibu Astuti. Wis dolekan ning kene ndongakno pengantin kekalih. Ngono to? Heeh, betul. Ya sayo aja kesuwen diterusno ayo. Saiki ya. Sekar bisa gunung desa Yo, pun diaturi ingkang